Mbah, sepeda go mlebu mawon ah. Sepeda digo mlebu. Sepeda digo mlebu mriki le. Monggo. Oh, nggih. Cegrake mriki. Anakku itu Malaysia mengugat telepon. Oh. Monggo pinarak mriki, Mbah. Pun sarapan dereng. Oh, aku suka sarapan gula kari. Iki jambu. Aku gak cerdas loh. Oh, cerdas. Aku sendiri. Iki sarimi mangke dimasak. Lah wong pun sarapan dereng. Usah sarapan yang Wong pun sarapan. sarapan. Pun wareg berarti wetenge. Terus Oh, terus mangan itu. Sulit teman. mangane mau isuk tok. Sore gak mangan. Itu jang. Ngombe wedang tok. Iya. Lah niki wong pun angsa rosokan. Terus oleh. Oleh akeh dhisik lagi didol. Iya, gue situ gue entak sini tuh mangan. Oh, nek sedina sithik ngene iki urung didol dhisik. Kira gue mangan mau kira oleh Oh. oleh orang pulau kan sih. Oh, nek sedina paling mau oleh 5.000. Gue tuku sego pecel tok esuk. Iya. Terus Terus bengine mau ngombe tok. Oh, nggih niki tak sangoni mangke dingge Bas. tangon promo. Mboten napa-napa. Matur nuwun rezeki akeh. Amin. Syukur kesehatan. Amin. Ya. Anakku sing nom ses tomo Wis gak ana. kok kabeh. Lah isih sitok ora ana mulat 8 tahun lah aku terus duwe iso diri nangis. Oh, anak sing wedok gak roh papan dununge. So anak kok kok duwe iku cuma dikasih tok. Oh. Nggih. Berarti ning omah dhewe jenengan nggih. Aku ngomong dhewe ngomong nangis. Sing sabar. Nggih, mau nek jenengan nek badhe ditutuke niki mangke dibeto. Niki mie engko iso digodhog ning omah. Iya, matur nuwun Mas syukur Nggih. rezeki akeh. Nggih, pangestune. Niki tak puterke nggih. Iya, iya. Aku sih nomor itu tangisan anggaran. Ini kok aku di sawah. Kuliah hari. Nggih. Hati-hati nggih, Mbah. Dulu tak numpak ya, Mas. Tuntun mawon. Tak kuliah naik. Nggih. Oh, iya. Nggih, pangestune, Mbah. Hati-hati nggih, Mbah.